illallah kecuali Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna lamsan ingsun anna Muhammadan. Saat temen Haji Muhammad Rasulullah iku utusane Allah Subhanahu wa taala. Wal khamis asara utai ping 15. As-shalatu iku maca shalawat. Ala nabi ing kanjeng nabi fihi ing dalam julusul akhir. Ail julusi tegese lungguh al akhiri kang akhir ba'dal farohi entar rampung minat tasyahud. Saking maca syahadat. Wa qul sholati ulai sidi-sidi maca shalawat ala nabi Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi sidi-sidi maca shalawat iku Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad iki. Niki Allahumma sholli ala Muhammad. Wa as'ara lan aweh weruh wa as'ara kalamul musannif lan aweh weruh kalame ki musannif. Ana salat satemene donga selawat ala alingase keluargane nabi iku latajibu iku ora wajib ya. Ora wajib wa utawi hukum kang bener kadhalika kaya mengkono-mengkono latajibu ya utawi maca wala ali Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Iki sunnatun sunnah. Sunnah. Jadi pomo ora maca wa ala ali sayyidina Muhammad iku sah salate rukune neng ilang ganjaran kesunahan. Mula tetep diwaca, diwaca. Aja nganti ora diwaca pun ndak rugi. Wasati sa'ara utawi kaping 16. Atas lima tu iku uluk salam al ula kang pertama. Sing pertama iku jengene mlebu ning gone rukun. Wayajibu iku ussalam. Lan uga wajib apa iku ussalam? Ya iku nibaake salam halal kuudi nalikane tingkah lungguh. Wa qulu salam mulai luwes sithik-sithik salam. Assalamu alaikum iku lafat assalamu alaikum marrotan hale sambalan wahidatan kang siji. Dadi pomo assalamu alaikum sah. Neng wa akmaluhu utawi sempurnane maca salam. Salam iku sempurnane. Assalamualaikum warahmatullahi orang nganggo wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi marrota ini kelawan rong ambalan. Jadi sempurnane maca salam, salam salat fardu utawa sunat sing ana rekaate iku assalamualaikum warahmatullahi. Nah neng nek dhewe iki kok makmum karo Pak Yesus Haji nyalati mayit nek ora assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ora sungake oh jebulane assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana bedane nyalati mayit karo salat sing bangsa rakaat. Lah nek salat mayit iku ora ana rakaate. Ah, sing maca ana rakaat iku salat sing ana rukuke iku rakaat. Ana rukuke iku sing salat sing ana rakaate. Ya niku. Dadi saiki wis tekan salam. Mau piro mau 18. Ya. Ki piro? 16. Wa sabi asyara utawi rukun sing ping 17, niatul khuruj iku niat metu minas salati saking salat. Ya, dadi niat metu saka salat iku termasuk rukun rampung salate ya ngono wis rampung salat niki. Mula kula panjenengan sami iki babagan salat iki nek ora ngaji yo anane mek manut-manut tok. Lah mula nek ngaji iki dadi ngerti. Oh, jumlahnya rukuk kaya ngene iki, sujud kaya ngene iki, jagong kaya ngene iki. Nah, niki kula panjenengan. Salam bae diatur. Salame iku assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning kono kuwi pirang-pirang donga ning iki urung di
urung dibakas, mungkin kayak bakas ukun kok. Mulau kula panjenengan sami iki sakwise ngerteni rukun-rukunmu ping pira mau ping 17 e? 17. Ping 17. Niate niat apa metu sangka salat. Wadzal wazuwal asahu. Sing kaya iki-iki mau wajah yaiku niat metu sangka salat. Wa asahu wa iki mau asahu itu kaul kang luwe sahih. Ana sing ngomong ora sah ngono ya sah, ya ana ning aja nyala-nyalake. Dewi penting ora nyalake. Sing dinggo iki dinggo. Ora sah nyalake wong. Mungkin dene dipedhoman dhewe karena kita bermadzhab Syafi'i yang kita kaji. Besok arek ngaji mazhab Imam Nawawi ya ora apa-apa wong ku ana mazhab Arba'ah. Saiki Arab kae nganggo mazhab Arba'ah saiki. Diumumke karo Raja Salman yaitu Arab tidak memakai yang baru tapi memakai mazhabul arba'ah dan juga al-mazhab arba'ah ahlus sunnah wal jamaah diumumake. Subhanallah, kok iso mari total iki piye ngono. Karena mempelajari kitab-kitab yang dulu dibuang oleh kaum Wahabi, ya kuwi saiki digoleki meneh. Oh, sing dibuat iki kumpulke meneh. Oh, jebule sing dibuang-buang karo kaum Wahabi iki salah sing bener. Iku nanti ning Mekah ora ana kitab-kitab sing kateng-kateng mboten enten. Dibuangi kabeh karo kaum Wahabi. Abdul Wahab. Nah, niku. Sanak-anake. Lajeng temen iki wa samina asyara wa tamin walulas at-tartibul arkan iku kudu urut tertibing rukun. Ora kena nyalip ya. Sujud sik gek rukuk ora kena. Tahiyat sik gek ruku ora kena. Kudu rukune iki tertib mulai saka takbiratul ihram nganti tekan salam akhir. Nah iki kudu tertib wa thamina asyara tartibul arkan hatta baina tasyahudil akhir yaiku ing antara tasyahud kang akhir wassalati lan dungel sholawat ala nabi masing-masing dalam tasawuf akhir wa qulu ngendi kok sapa musannab ala madza karnahu ing ngase perkara kang nutur ingsun yustasna iku jabake pengecualian minhu saking pangandikan apa wujubu makora makmukoronat tin niat yaiku wajib barengake niat di takbiratul ihram maring takbiratul ihram wa muqonatil julusi lan barengi lungguh al akhir kang akhir tasyahudi maring tasyahud tahiyat akhir wa sholati lan donga shalawat ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki sapa sing keterangan wa sholatu utawi sholat sunan wa utawi pira-pira kesunatane sholat qabla dukhuli sadurunge manjing salat fiya ing dalam salat iku syai'anin ana rong perkara salat dibahas saiki sadurunge salat dibahas ana perkara loro sing neng kono dilakoni apa iku fiya syai'ani sadurunge salat iku ana kesunatan loro al adzanu siji yaiku perkara adzan wa wa utawi adzan lugatan ing dalem lugat al iklamu iku meruhaken yaiku wa syarat-syarat syar'ae iku dzikrun iku nutur dzikir maksusun kang tertentu lil iklami yaiku supaya aweh roh bidhuhule waktu salatin kelawan awale waktu salat mafrudotin kang den perdoake wa alfaduhu utai lafad-lafad adan masna yaiku loro ilat takbir kejobo takbir awalahu utai kawitane adan fa'arbaun moko iku arbaun biropa papat yaiku takbir ping papat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, apa ngono? Ya ora digawe sing seni, sing api, loro-loro Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nek
bali neh takbir ping pa ping papat ya iku mau apa adzan iku fa arbaun takbir ping papat wa ila tauhid kecoba kalimat tauhid akhir akhir adzan wa waqitun mung kae utawi siji-siji al iqamatu wal iqamatu utai iqamah wa ya itu iqamah iku masdar iqamah iku masdar lafat aqama sumam sumiyan moko banjur den jenengi bikal iqamah azzikru ing dzikir al mahsus kang den tetokaken lianahu krono teman-teman sedune dzikir iqamah yukimu den ngajakaken ngadeg ila sholati tumoko maring sholat wa inama yusra'u lan mestine iku mau lakoni salat den syariati kula apa kula jaban-jaban minat adzan sing adzan wa iqamati lan iqamah lil maktubati maring krana salat kang den wajibake dadi nek salat wajib iku disunatake adzan dhisik lan sunat. Nah itu sunat. Apa dhewean ning omah? Ya tetep qomat ning omah. Ya ngoten. Lah saiki nek liyane anu maktubah. Amma qairu sisi anapun utahe liyane salat mafrudah. Wa yunada mongko den gawe ngundang la salat. Qairuha salat sak liyane salat maktubah. Apa? Nek kae nek dhewe iku pas salat mayit kae biasanya sing apa? Salat jamiah. Ah kaya ya iku pan anu panggilan anda anu panggilan untuk salat selain salat apa fardu as-salatu jami'ah ya wis lopone yo as-salatu jami'ah apa ini salat Idul Fitri kae ora adzan Pak yo as-salatu jami'ah ya gitu. Jadi salat-salat sing liyane fardu iku cukup nganggo as-salatu jami'ah jambiro iki bengi tak rampungake jeneng bengi Pak Son. Wis setengah 10 semanten kemawon mugi dadosan pepinutipun panjenengan sami tambahe pangertosan. Dhewe wis salat. Ning salate iki wis cocok para karo karo tuntunane yaiku para ulama-ulama sing dipercaya karo jumhur ulama yaiku mazhabul arba'ah termasuk kitab menika. Semanten aturaken monggo ingkang badhe matur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.